Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Iki aku ditelepon Kocel. Aku dikon marani wong bingung. Piye? Lah modelmu. Ya aku marani karo Dika soalnya wong arep. Karo sapa? Dewi. Walah mek dong telo bang. Iya. Ora nguritat. Ngene rita reneng weh. Wis resik. Nggak takon ngarep ning kono wae. Wong ning kono tiba wis reneng godhong telo, resik. Oke, Kak, sapa yang ter? Ter aku. Nyapa nganggo motor iki? Rayam. Oh, Alah. YouTube. Apa lho? Montor. Ya toh. Ester lah. Mataku ngekal. Ya Allah. Suntenan beda. Ngomong ngamul mau so. Oh, murid. Aku pengen. Kak, cakap orang gue beda. Kita tanya Bu. Amplop pun Bu. Wis amplop iris. Nyetangi kan dikit. Bener keluar gini. Deg loh ha. Gak roh toh, nggak enak. Ini ada lagu ada Emang beranggu kok. Hotelnya loh. Lewat biasanya ngarep jar ribet no. Gua lihat ini. Paling wis hafal kene. Sama ada ngene. Gua lawa bos. Jak. Saban kebos lho. Bos tenan ora to? Demek to. Katanya sih ada nih. Gue kok kene wae. Lah. Lepas babar bisa nih bos. Ora, nggak tak gue gembok, anu tak kompatos. Gue kok kene wae. Telepon wis lah. Ban iso gembos. Mana ndi to? Nah, kalau bos mau ikut salah. Mal. Bere niki ngarit nang ndi to, Kak? Nguyah malah apa to? Kan asate ke. Bro bos jadi. Iki bane bocor. Jan. Ya Allah. Lah kuwi desaku bos. Pas nang desa iki lho. Wah. Jurah ini. Kayak desa bos yang orang tengah-tengah. Wah, bos. Hah? Si piye tane malah munggah rene iki? Mana gak nyusan lho guys. Omonganmu lho. Montor ban malah bocor. Ki ngaret kuwi gagel lho dong telo ngono. Gelem. Nek gelem ngaret kuwi nek gak gelem. Nek anu ngaret ning kono. Tapi munggah ki kok nyurung. Ganti. Iki. Nyurung yo ben tenaga turah. Tak mung kuwi. Ayo wis ning kono ae kula ne. Ya kita tadi set toh. Dhisik aku gandol to kok. Wong telu ki. Ya wis nyetir kuwi to digawe kok. Yo, Caka. Telon. Nek kono ku menit ngono ngaret.
diomongi kok. Iya. Kalau angin kuwi takon ngarit kalau engke. Lho kok malah rawan iki rawani piye to iki? Cilek Bro. Wis ngomong jono ngono wis ora enek. Akhir muni karo Ora enek masalah. Bandang iki piye to? Gase to gase. Ayo, udah dong. Ora wis sih. Bandang malah apik kok. Kalau kene motor kok betelane gejen. Wis piye ngono wis telane. Iya. Ki kuat ora to telone. Alah halu ah. Mbak ngono. Wedi. Kaya ora tau numpak motor. Lah kan piye to, Kak? Umum loh. Bantu kita kena. Dinolo ora ono aku sing nyetir. Ngarit. Ayo kok malah olah tok dan numpak kok. Gagah. Mendul kan. Iki seter apa to dhewe sak meter iki. Naik kok. Iki ya motor kok lepas seter laku banget. Siap, siap. Alane kayak iso. Tak usudun cok. Cok. Jawa setere nang kali ini gempar kok ya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Urip, ya Allah, ya Allah, Allah. Ya Allah, ya Allah. Berarti sing menak ya kok tadi gonceng. Sudah malah cuma memeh ae. Tong, rusak tong motormu tong. Mengke rene gergo manuk to. Lah iya to. Kadang mati ae nek ngono. Rene dia dikang. Buh, mati. Ya, ada rego 200.000 kok. Kayak ngene. Iki piye tangan iki nampra? Gak yang ini lho, golek iki. Mana kok metu ndi? Bali apa? Celak. Celak iya. Oh, alah arep rada stae kok segowo ngono. Nah lah. Biya, arit gocek mlaku dhewe kok. Nek nganggur arep apa wae menit. Sia. Ya pok wong ora to. Kamu piro? Sia. Ya, ya. Ki ndas kok. Ganti rokok aku. Ada to. Ndiki. Lah dek gorek ta ya. Kenapa kata kok kopen? Kok ngerti ya wong. Jane apik ngerti ya, Bos. Olehmu. Sak dalan-dalan to nyapa to ngatur wis. Monggo Jalan-jalan ku maksudnya tak bongkoe tak tinggal mulai. ngatur. Anakmu piye batur? Ora maksudnya tak tinggal mulai. Ora tapi ngetanmu dhewe ngerek ngetan apa ngidul apa ngalor wis kerek kowe ya. Tapi ngerek rono ada. Dak. Menak tuh di kah. Ya aku menak rene rono aspal menak. Ya wis rono lho engko mbok kaya apa. Desa. Desa mah penak to blok. Ya bila. Lah ngetu di tuku rimahmu kan. Ya iya to. Iki iki lha Wih medun iki apa liga to? main jeno Delok to. iki inget ana win. Wis rono. Mah Wae anjar ngono iki. ngalek. Omonganmu dah rada mlete.
nek kok padasan lemah ya. Nek kok dak-dakan lemah kono. Wis Ini dadi grepat wong tok isimu. Wong kaki malah gur meneng ae kok. Nah kae wae ka. Lalah menit-menit nek trimo gur ngaritno kowe lho dhismu piro? Terus 30 ya. Wah. Raleng kowe. Bro. Saya asin bos. Cilik-cilik gedongnya. Nom-nom gedongnya bos. Kemah ngisar dan kesangrenan. Montore Pak Adi. Ternyata belum ready Pak Adi. Belum ready undamu. Cek Kung lulus. Kung lulus undane Pak Adi, Bro. Apa neh to, Jon? Apa neh? Antar bocor. Ya. Bocor lu mantare. Bos kat. Nah, cok. Lho, modele kaya ngono. Lho direne orang trimo iki piye ta? Maksudmu piye ta? Bener rene kae bengi cal, wene njelake ngene kae bengi rene mu. Wis dah ayo, tak panedono kok. Rene ra ndek sore. Kok sok ngarit sakmu. Ayo Ting. Lah rete. Wene to kare Ting ka. Lah arek to cas. Diterus. Mbak, Arek yo ngene iki lho ya, arek tok koyo arek lho. Kok ora kok nek ra iso nggawa. Tak gebuk tenan lho. Tak siapno iki, Jan. Itu kan masuk dus sing anu. Ku ya, dus mbedho ku ya. Terus anu kan Mbak Jogja kan di. Lha apa to? Wedo iki. Di iki ya. Ya. Karo di loro ya. Sing kulon ku. Ngerayu karo ganteng ya kuwi. Dus, makan dus. Dus ada ku apply, Jan. Bajingan ya. Bendera teh kamu gowo to? Dan di to daerate ka. Ya Allah kakak. Suasana hari ini. Bisa berapa mana? Bisa berapa? Apa doyan dus kok jalan ini? Ono omah dulu sono kok terus. Selamatan ini nongko bisa. Apa wi? Lendara nek waduh, ada entek e. Jajal, siapa cok aku nih? Kayak gon resik. Kaisai, Ndak toh. kaisar roh nupi. Apa nyotek? Jon ngene Jon kok raja gluduk kok piye to? Paling ro dhuwur wingke rawan itu. Awan mbok kucai. Semangat le. Lah, bas.
Ayo, kowe ngarep tos ngakeh. Gua tak. Dek, meneng ae kok pemean ae to. Ngene iki ya lungguh bos nyantai, duwe anak buah loro kok. Ngarep. Iya lungguh, ini rokokan, tapi rokoknya nang arep kono. Dadi kelompok anak buah ya toh. Dadi gua piye to? Kok bagi anak buah nek gak manut lah tak pecat toh. Anak bojomu arep mbok kon mangan apa engko? Wes. Cuk, ki wong e jan. Nak bae dirinci anak bae engko bose garek noto ngene iki ning darat. Nyapa? Ora ki engko kowe gak mulai engko nginep kene neh. Makane ya dadi bacok itu anak buah. Omonganmu kuwi lho. Wis edik karo campur gedhon telo ning ngarep kae lho. Kowe ndang. Wis sak saiki. Itu ndang dibacoki. Jate anak Ora buah tak kok ngongkon. jepuk tenan kowe engko. Mulai ora we? Iki lho gedhon nang kowe iki tak kena campuran. Kuwi engko nggo pakanku sing gedhon telo ngarep. Lah. Ora iso. Ndang. Nah, aku kan nang metu kok. Nah mentu dan bacoke gere tak syuting nih. Ora iso. Ndang, aku sing nyoteng. Gak bos wis gak iso. Sudah tengah modelnya bacok kan. Ora pokok ngaret lah asline. Gak bos sing marahi lho gak. Dikocok misan kah? Wis langsung ditoto gesang darat iki blok. Iki piye to arek goblok kabeh bisa. Iki darat langsung digesangno oleh-oleh langsung ditoto. Sirkun le, coba aja tukaran. Tak pecat wis sesuk rasa kerja melaku. Omonganmu. Diretno lho ora trimo, lha diretno ora trimo kurang akeh lho maksude lho. Wis wedhus gorene tak openane kabeh. Kayak nggonanku, kowe ngerek ngerti kok omah. Pas mati. Itu kah? Ngene iki arep lho. Wih digedhugno. Oke bos, jadi ngono iki kocal kita taritno ki gak trimo jek kurang campuran sing kurang apa masane es dawet apa piye? Dawet seger. Bos. Nderatnya jadi gue tak kepuk tenan wae. Beratku kok tambah sintal ora gak percaya. Ora lah. Nek kudu kok kondi wingke. Wes so. Masa jadi darat iki wedok piye to, Cok? Nderatnya. Daratku kok tak Nderat kanggo sesuk ora iso. Ya aja gelut iki. Oke, jadi ngono iki taritno kocal bos. Nah, kocal. Wes lagi dah tak engko selak bengi. Iya. Oke, jadi ngono iki kontennya tak akhir sampai kene pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti berikutnya. Salam asal, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.